Wilujeng pepanggihan Bapak Ibu para sedherek wonten pundi kemawon. Ing kalodhangan dinten menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan Titipan Suwargi kasrat dening Tito Setyabudi. Kapethik saking kalawarti panyebar semangat nomor 12 Oktober 2019. Monggo sugeng midhangetaken. Jumedule Mbak Siska tanpa notok lawang ruang kerjaku. Jan gawe kaget. Nanging ya salahku dhewe. Olehku nutup lawang mau ora pati rapet. Rada mengo sithik. Ana apa, Mbak? Pitakonku karo si utek gawe sketsa. Ana cerpen anyar sing kudu tak rampungake. Ditimbali Pak Bos saiki. Waduh, diutus apa kira-kira? Aku nyoba neleseh. Rada neratap rasane. Ana rasa ngedap. Mbok menawa aku wis tumindak luput. Aku eling. Arepa dikaya ngapa? Bosku kuwi Purnawirawan TNI Angkatan Darat. Pangkat kolonel. Ora biasane pemimpin redaksiku nimbali wayah isih esuk ngene. Embuh, ora ngerti. Ngendikane penting. Aku gurawalan metu. Ndak sawang bosku, Pak Mardikun, lagi nampa telepon. Ndak tunggu sawetara. Lagi sak rambunge telepon, aku wani matur. Wonten dawuh, Pak. Ngene, Dek Basuki. Iki ana nom-noman nglamar dadi ilustrator. Coba tontonan hasilnya. Yen kurang apik, bimbingan. Soale aku wis kadung nampa panglamare. Ngendikane Pak Mardikun, kang banjur ndudut mabiru isi lamaran. Aku ora perlu nonton isi lamarane. Percaya wae. Lah menapa sadangunipun menika kula kirang merantasi damel? Kose aja kleru tampa. Aku wis marem karo karya-karyane Dik Basuki. Wis cukup mumpuni. Wong iki kudu tak tampa atas nama kemanusiaan. Sejatine koran kita iki wis ora perlu meneh karyawan anyar. Lah nanging kepriye maneh? Aku wis kadung kalah janji. Bisaku mung ngestokake dawuh. Aku metu saka ruang pemret. Sakwise nampani 5 lembar contoh karya lan gembol 1000 pitakon. Atas nama kemanusiaan, kapeksa nampa, kalah janji. 3 ukara sing aku ora mudeng. Nganti balik ing ruang kerjaku dhewe, nutukake gawe sketsa. Dadi ora jenak. Mula aku banjur menyat tumuju ruangane Mbak Siska, sekretaris redaksi. Ndak takoni. Apa ana sing lamar dadi ilustrator? Bocah anyar, Mbak. Lah ya kuwi, mulane aku mau ora wani kandha marang sampeyan. Mundak sampeyan tersinggung. Wong jane koran iki wis ora butuh ilustrator meneh. Wis cukup sampeyan tandangi. Nanging arep kepriye maneh? Pak Bos wis mutusake kudu nampa. Aku ya ora wani nolak. Tekan ngomah, aku langsung kondo nyang nyonyahku. Ojo kaget, yen mengko ujuk-ujuk aku dipecat saka perusahaan. Rasah gawe deg-degan ing kondisi ekonomi lagi ruwet kaya ngene. Sing arep mencat kuwi sapa? Ya mestine Pak Direktur, apa ya Kasdi, tukang jaga malam. Banjur aku cerita dawa ngenani lelakon sing ndak tampa mau esuk. Yen ana panglamar bocah anyar, lulusan Fakultas Seni Rupa. Pendidikanku kan mung tekan SMA. Mestine perusahaan milih sing sarjana.
Apa karyane bocah kuwi luwih apik timbang karyane panjenengan? Yo yen nonton karyane asile sing ndak tampa iki mau, yo katone isih mentah. Saora-orane isih mbutuhake jam terbang. Yen nonton goresane kayane bakate cukup kuat. Kari kudu akeh latihan. Mengko atake malah panjenengan sing kedawan nglatih. Pancen iya. Wah, blai kuwi jenenge rak ngingu gogor bareng wis dadi macan nubruk sing ngingu, ujare nyonyahku. Aku mung guyu ngleges wae. Sakjroning batin isih percaya karo ngendikane Pak Mardikun. Aku sing wis ngabdi selawe taun ora bakalan dipecat. Awal bulan, bocah sing lamar iku teko, banjur kenalan. Lulusan seni rupa UNS yo, Dik. Kenal Pak Rahmanu? Ucapku mung sak derma basa-basi. Oh, Profesor Rahmanu, Pak Dekan. Kuwi pembimbing skripsiku. Wangsulane bocah nom kuwi. Kanthi mripat blalak sajak gumun. Aku kok kenal dekane. Mas Basuki kok wis kenal? Ya mung kenal. Nate pisan pindho ketemu neng pameran. Kandaku ndelokake sak tenane. Yen aku wis akrab karo Profesor Rahmanu. Memitran wis 15 tahun. Kerep dolan yang omahku. Bimbingan kawitan aku wiwit bener-benerake coretane. Proporsine awak, pencahayaan kanggo gambar hitam putih. Banjur sudut pandang saka sing gambar. Antarane close up lan wutuh. Yen arep gambar wong ayu, lambene aja kekamban. Mengko dadine ndomble. Ciot wae. Aku muni kaya guru mulang. Yo ing wektu iku aku dadi ngerti sedidik riwayate ilustrator anyar kuwi. Jenenge apik, Priyambada Jatmika. Tak celuk Dik Pri ngono wae. Nadyan liyane padha nyeluk Jatmika. Umurku lagi setahunan nalika bapakku sedo. Aku anak barep sekaligus ragil. Cetane mono aku iki anak tunggal, ontang-anting. Nanging anae nalika ndak suwini pirsa ana ngendi makame bapak, ibuku ora bisa nuduhake. Kamangka aku kepengin nyekar. Kandhane Priyambada. Ibumu kerja apa? Tukang sedrah sing gaweane ngwenter klambi. Kuwi mbiyen jarene gawean sambene bapak, terus dilungsur ibu. Nyatane bisa nguripi nganti seprene. Ngulihake aku barang ing jaman sing wis modern iki. Kok ya iso ana wae ngwenterake celana, klambi utawa jaket sing bahane saka kain. Kosek, kok kandamu sedrah kuwi mung gawean samben? Terus pegaweane bapakmu sing baku apa? Aku kepeksa takon merga krungu jenis panggautan unik kuwi. Guru sekolah dasar kuwi jarene ibu. Anae kok ibu ora nampa pensiun janda. Tak dedes-dedes ibu malah muwun. Aku dadi ora mentolo nelese luwih adoh. Nyatane tanpa duit pensiun, ibuku ya bisa ngragati aku sekolah seni rupa. Oh iya, bapakku kagungan bakat gambar. Ana sawetara asil gambarane cemendal nang tembok ngomah. Racake lukisan realis. Kapan-kapan yen sampean dolan ning omahku, tak tuduhi ya darah seni kuwi sajake sing nurun marang aku. Aku rumangsa jembleng krungu ceritane Priyambada. Meneng-meneng aku duwe rasa simpati. Pandhawa ala sirna saknalika. Sing tuwuh malah rasa welas.
Lah iki kok pengen dadi ilustrator ning koran? Alasannya apa? Kok ora dadi pelukis wae? Ilustrator kuwi duwite sithik lho. Penak dadi pelukis. Yen wis kondang, duwite rak mekakat. Bisa sugih kaya Avandi, Sujojono, Basuki Abdullah, Agus Jaya, Jehan Sukmantoro. Walah, bakatku ora sekuat para maestro kuwi. Cukup kaya sampean wae, aku wis seneng. Jeneng sampean uga kondang lho Mas. Sketsa-sketsa sampean sing hitam putih jan ngedapi-dapi uga komik-komike. Terus terang, aku ngelamar neng koran iki. Ya amarga kepengen sampean ajari. Aku kepeksa kukur-kukur sirah sing ora gatel. Isin sakjane dialembono tok lah. Adep-adepan. Wis bola-bali aku pameran sketsa ing pirang-pirang kutha gedhe. Komikku ya wis nate dipacak ing pirang-pirang media. Ewa semono aku ngakoni yen isih kalah karo Jan Mintorogo, Teguh Santoso, Delsi Samsumar. Sore nalika meh tutup kantor, aku ditimbali Pak Mardikun. Kuwi sakwise aku bimbing Priyambada meh setahun. Ndak etung kurang seminggu. Tekane Priyambada pancen ndak catet ing notesku. Saiki aku wis ora deg-degan maneh. Apa maneh ndeleng bosku sajak longgar, relaks. Sing arep dingendikane iki mesti ora perkara gawean. Temenan. Piye gaweane Priyambada? Rak wis ana kemajuan toh? Nggih kados Bapak pirsa piyambak, Dek Pri sampun kathah kemajengan. Barisanipun sampun ketingal langkung tegas. Mboten ragu-ragu malih. Sakmenika pedamelan kula rada enteng. Saksampunipun dibantu Dek Pri. Syukurlah, aku melu seneng. Ora muspra olehku nampa tri. Ngendikane Pak Mardikun karo gumujeng. Lungguhku tetep sopan lan nunggu apa meneh kang arep dingendikake. Nah, saiki aku wis wayahe jarwani sliramu. Sakbenere Priyambada kuwi anake tahanan G30 SPKI tahun 1906. Nalika semono pangkatku isih kapten. Aku ditugasi nyiduk para pawongan sing dinuga kesangkut peristiwa pemberontakan 1905. Nah, saka wong-wong sing tak ciduki kuwi ana yen 30-an. Salah sijine ya kuwi bapakne Priyambada. Dheweke banjur ngomong bloko yen manten anyar anake bayi lanang sing lagi umur setahun. Yen sak mangsa-mangsa dheweke kepidana mati, dheweke wis ikhlas. Nanging gelem aku menehi pitulungan marang anake yen gedene besok butuh bantuan. Lan aku nyagui anake kan ora dosa. Sing dosa kuwi bapakne. Oh ngeten. Menapa bapake lari menika rumiyin guru SD? Pak Mardikun ketara kaget. Kok sliramu ngerti? Apa bocah wis cerita? Boten, dereng. Namung sanjange piyambake dereng mangertos makame bapake wonten pundi lan ibunipun kok mboten pikantuk pensiun. Ya wis, tetep bab iki dadi wewadi. Sliramu ndak jaluk tetepo melu njaga. Ndak kira lohku wis wiwit tumetes nalika metu saka ruangane Pak Mardikun. Matur nuwun.